Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sekot ing karya datan miko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sekot ing karya datan miko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih ya oh ya ya oh ya ya oh ya oh iya ya yos Allah ya ya yos
ade merak si berleledang ledang ledang merah gadang nyampe marang asa soter sini amore rek mapinansa cepet telat pilih bos ayo
kaya intermaning satriya Ya wis ngono kuwi wae rasah digameli. Heeh. Nah, wis ngono kuwi ra apa-apa. Nah. Wis neng kono gek 3 dina ngono lho. Nah, semandek. Wah, iki. Wis ben. Ganonge tobrut. Ayo kok. Wis. Gitu cah. Angka 10 ngono ya, Rot. Dita. Ayo kan oh iya bener. Iya. Oh bener. Nurli. Oh iya, ibarat sinden, Mbak Nurli karo pendek. Ibarat sinden Nurli karo pendek. Apa lho? Lek kira Nurli, pendek rak yo wis pas to, Mas. Pas ora? Pas ora? Pas. Yo wis. Wis. Yo tatu. Tatu well produksi. Heeh. Wis padha abang-abang ngono akeh medun. Gamelira. Ya. Yo. Kok sikit urung muni. Yo. Tak dung dong ding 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 dong. Sarimin. Leru. Kok kebun nyata. Ada tenanan ora iki? Tenanan iki. Yo saiki tenanan Rot. Ayo kaya biasane Ayo. lho. Cetul barongan moto beling. Rene otak tempiling. Ki mbut gawe. Hose. Yo. Ayo Mbak Nurli. 3, 2, 1. Memang untuk Anda hebat. Wis sing tenanan cah ndak mutung cah mulih lho cah.
Tatuk, tatuk. Ayo le. Ayo tatuk. Iki tatuk du. Ora wis gantian kowe gantian dong deh ayo dong ora cendol-cendol lho cendol ya hop tatu to lah iya tatu ayo tuh jos oh oi ya tatu iki sing ngendangi tatu iki lho sembrono iki lho Bling aja dijahati camen ganong ta si Dora tatu lah kene malah bagus ning nganggo topi Bu ya Bu ya yo jos oh ayo ya iya iya oh ayo sok iya oi tatu jarene aja sing angel-angel ngono
Nyuwun keplokipun. Urung salto wis dikeploki cah. Yogyakarta. Yogyakarta. Orang sini-sini bujang ganong Yogyakarta kok. Dong, tak omongi, masa akeh kalau bocah ndak kena sawan. Sawan tuman. Nggonen wae lah topengnya aku wedi yo. Tiga. Lah kowe iki kowe sing nggo topeng ora? Topengmu copoten ki lho medeni wong akeh iki lho. Cahken wis dicopot. Copoten. Ayo dienggo topenge iki. Piye njaluk apa kowe iki? Sidora. Ah, ngono kuwi lho Kok maksude. ame-ame. Jare kok ame-ame. Ya. Ngono kuwi kayang. Jare kok ame-ame Sidora. Yo. Yo. Sapa tatu udu? Tatu. Iya. Ya aku ngendang. Kowe ngendang, tatuk ganong, dhek nylompret. Oh iya. Iya, Padha ya. dadi ya padha, ora apa-apa. Padha. Kene padha, Ce. Sopo? Sapa jarene wong TK kuwi mesti. Walah. Muni piye, Dik? Muni piye, Dik? Sing penting kok aja anake wong tani ngono lho, wong kulon kuwi mesti. Kene wong Bantul e. Ayo toh, ya Allah. Paim tolongin Paim, ya Allah. Ora sik nomor 2 rong dadi iki menengo. Weh. Kene iki dijob nyenggaki pong saiki. Tenanan iki, Cok, ayo, Cok. Iki lho happy birthday to you. Oh. Yo tenanan iki. To you. Selamat ulang tahun. Happy birthday to you 18 tak. 18. Saos panghormatan menika ibadah salat asar badhe kasih sawetawis nuwun matur nuwun. Anteng.
banget dong. Kabusan ngomong. Aku tenan. Lagi banget. Aku mau jajal. Jajal lo toh. Kita. Alah. Mana lo iki lho. Enak toh? Lagi banget toh. Wah, gulane sekilo Jak deh. Liar. Kayak gulane kabeh. Semangka ya. Lanjut. Ya. Gila, lagi syuting dok. Kok Taman Supri kok? Enggak yo. Tak, aku mau ning pawon ngene, lho kayae ngono. Yo ning kene ya mangan. Ada ning pawon wis ngene ya. Gila wis gila. Ada mana dia ada mai. Kembali ada. Iya.
ya lah ha oh ya ya ha oh jos jos. Ya. Jos ha kode orek. Lo ya. Yo. Kasihan syukur wong tua pekan bola cah cah kanjeng kuwi cah. Iya. Loro tenan nek iki. Tombok cah gusine mlentrung kuwi engko cah. Ngawur, ngawer. Ora minggusi ya ketoke. Apa? Bagian penting. Penting inti dari bumi. Sidane aku ra sida piye? Sida to ya? Sida. Oh, nganu. Gandrung. Oh iya. Golek saweran kono abiyaken wong sak Bantul. Wis etuk 100 gek genti kowe. Kasihan Wong kesetrum iki kena kramit.
Tatuk. Aku mulai. Aku mulai. Aku mulai. Ya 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 ya. Tatu ye. Tatu bal produksi. Ayo. Ya ya ayo. Ayo. Yo. Ya ayo Bapak Ainun ayo. Iya. Yo, tatu, tatu. Ya. Iya. Nun, gila Nun, bapakmu Nun. Iya. Jos. Yuk. Yuk. Perasangan Nun, Yuk. perasangan Nun. Raine tatu wis kok ganong lho kok. Pelantangan ayo, do betik. Mau jare arep gandrung bojone dhewe. Sikat yo monte yo. Hai si teru putih cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai. Ku korbankan segalanya, semua yang kita lewati selalu ada ingatan. Wes ah, sik. Ora jane tatuk ke alumni reok apa? Mangiran yo diloni, ganong yo diloni, blendrong yo melu. Lah tuk. Wis tak omongi to, dek nan ki SSN kuwi mau tenan. Tuk. Nek kaya ngono ki dirampungke, dadi tuntas. Dadi koncone ra melu mikir. Ngono lho. Jan. Koncone ya dipikirke no Tuk. Ha to. Kaya ning serandaan mancing ki ya aku ya melu mancing. Kok sike? Dhewe. Iki yo jarot yo iso lho. Lho nek iki beda iki. Aku ora iso ganong Mas, aku bar keguguran. Oh, alah mulane kuwi. Jat 17 apa piro? Mas.
Ya bareng ya. Bareng kayak gandrung bareng ngono piye? Heeh, yo. Eh? Yo lera-lere yo saya. Jare sik bar iki babak 17 meneh. Mbak Maya. Mbak Maya. Lah, halo. Maya. Halo. Lagune piye? Maya. Mari. Ora sidor apal. Alfamart. Ayo. Ya terus lah. Kita hibur masyarakat di sini semuanya dalam masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama batu. Wis yo. Atraksi bareng, joget bareng. Well, kita semua love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lah mikir bocah nganu. Yuk monggo sedaya mawon rencang-rencang nggih, nganu nggih. Tangan nggih. Ampun nggih. Jalan tempe no apa niku. Go Mas. 1 2 3 4. Tutup dadang. Tepuk tangannya mana? Nyuwun keplakipun. Ngono ta? Leres. Apa jempole? Wes. Sok kayak diet. Oh, ya. Yo. Lo. Os. Ya. Jos. Lagune beda wes kayak temu kono melu digandrung ra kowe.
Ya. Endang. Sogo, ayo Endang. Hah? Kowe teko kono. Heeh, kae melu kanca-kancamu kae. Matane tutupi. Yo. Ayo kabeh sisan, kabeh sisan. Mek blenger. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan orang mempan, ke dukun jombang orang mempan, ke dukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangaturan sakelite, nek lor sak nyemploke, enek bocah ngaten dhewe golorene tak rabine. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, foto dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Ya, ya, ya. Iki mau kapak kira kok pada tiayan. Langsung kena ayan, syukur. Ya, Men. amin. Amin. Iya, wis. Mari dhewe rasa sih dadi sontekke. Yo. Ya. Oh, ngono. Oh, ya. Hoi. Ya. Iya. Jos. Iya. Yo. Ya. Ya. Ayo. Ya,
nopo kaping kalih sampun kapiyarsa anggenipun beksan. Injih. Juga samangkipun aturi setunggal kali lagon-lagon tembang ya. Wektune selak sore gantinan karo Bapak Cowok ya. Injih. Lelagonipun sumangga Mas, lagunya monggo derek-derek. Oke. Pamundutan lelagon ada Kiter Sumilir, ada Sikep, ada Iku Wong Tuwa, ana Kesandung Asmara. Keh banget iki nek dituruti nganti tekan Kombengi. Ayo tekan kok bengi Cenan. Bener. Yo, lagunya monggo. sampun katur ya. Ini tadi ada pamundutan lelagon banyak banget, Sikep ya ono, Ego Wong Tuwa ya ono, Kesandung Asmara ya ono, Sandak Kali Bocine Tuelu ya ono, wis aku manut mburi wae. Apa?
Ki sing jatil iki apa Mbak Ati ragumu apa? Request apa? Kurang mana? Ikhlas. Oh iya kok ikhlas. Ora dadi. Oh. konangan. Iki lagu sakral. Oh sakral. Sakral. Sakral miri. Sakral ponjong. Sakral ponjong. Ya lagunya apa? Menika tasih nyinarengi anggenipun kiprah kanca-kanca Sekar Kinanti. Lan ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng Samalo Audio Sound System ingkang sampun nyinekuyung anggenipun. Siang dugi dalu samangke kiprah kawula sak kanca ngaturaken matur sembah nuwun. Ya. Mungkin penonton ada yang mau minta lagu tadi yang nyawer tadi lagunya apa, Dek? Apa? Manut aja. Malah wedi toh. Mbak Nurli iki malah wedi. Si Nurli. Ya paling dhek arep nyumbang lagu barang. Bisa nyanyi enggak? Gimana Nur? Bisa nyanyi enggak? Bisa. Bisa toh. Oh ngaku sih. Apa ora ngejab karo pendeng? Nurli ora ngejab karo pendeng. Yuk, lagunya monggo Mas Jager.
3, 2, 1, sikat yuk.
foto